Iki mau ki bisik-bisik kali kulo. Alah ya ampun suara ketemu kok tambah ganteng bule. Tangu mboten tenang nggih. Nggih karangku. Saiki gedhe nggih. Mbok napane? Lah. Mbok napane pripun to? Kok saiki gedhe iki piye to? Dek biyen kae ketemu nyong cilik. Cilik. Saiki apa ganjelane sing dhuwur? Ganjelane sing dhuwur. Lah dhisik yo nganggo ganjelan. Oh, tapi dhisik cilik. Ora usah diganjeli wis ganjel kok kuwi. Ono dadi. Arang saiki sok gael-gael sabun. Apa darange apa? Saiki gael-gael sabun. Mulane mbok mesake saiki sing dituku miliane leboi. Wes tan terusan. Trio bekecot. Trio cebret. Trio kok bekecot iki piye? Lah, biasane kan trio macan, trio mewek nggih. Macan iki mama cantik. Iya. Trio bekecot mingkem. Lah iki trio kok bekecot iki lho. Bekecot iki ngebeki cocot. Pliket to. Nggih. Niku padha karo rokok ngono. Oh, rokok bekecot ngerti ra? Enten. Onten. Kados napa niku? Rokok sing gedene semanten iki. Wow. Wah, niku lek. Wow. Yo. Ayo Pak Mo miwiti tetembangan gedingan karang iki mau ya wis ana. Bintang tamu. Ayo sapa? Bintang tamune ning ora liya ya kuwi panjenengane Pak Dri Dalijo. Wo yo Pak Dri Dalijo angkring. Heeh, Pak, suwe ora ketemu. Ha iya. Karo Mbak Yuku, Mbak Anik Blorong. Wo yo. Ki proyekku bengi ki nyenengke lek terus. Ha iya. Wis sengar sengir bahagia. Ayo karang Rioni, Rioni. Ayo, mangga kanca-kanca dipun sepati metaraman Mas. Duduk, duduk. Pripun kabare yo Cangi? Alhamdulillah pangestunipun sehat. Sehat nggih, sami sehat to. Jenengan ki aset. Aset napa? Aset itu harus selalu sehat. Nggih. Soale dibutuhke masyarakat oke. Nggih. Nggih to? Nggih. Nah, jipinuji daya dinayan. Amin nggih. Mugi-mugi panjenengan sakonco kula warga para Pradonga. Wiro Pradonga ki padha sehat kabeh. Amin. Sakmene do sehat ning ana sing paling seneng iki. Ha iya ana. Mas. Kula ora arep ngarani sapa-sapa ning mung krasa dhewe. Nggih, mesti ana sing mbeki kuwi. Maksude priwe? Ora kabeh iki nek angon rasa karo masyarakat Sambi Rejo. Sambi Rejo. Sambi Rejo. Wis sehat sedaya nggih? Ya. Ah syukur alhamdulillah. Ngaturaken sugeng dalu. Bapak-bapak biunge wonten mriki. Nggih.
warga Sambirejo. Sambirejo Prambanan. Nggih, pripun kabare, Bu? Sehat sedaya nggih. Pak Lurah, pamong-pamong desa Sambirejo. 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 Rejo. Reja. Nek Jawa ki Sambirejo. Oh, ning ngene nyo Sambirejo. Oh, beda. Beda. Oh, karo A. A, iya. Oh, nek umpamane sego ngono. Sega. Oh, sega. Sega. Terus mburine kok ika ana kono patenane. Sega. Sega. Sambirejo. Sambirejo. Mas Dalang, pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Tangu mboten penanggian nggih. Nggih, karang. Saiki gedhe nggih. Mbok namane? Lah. Kok napane pripun to? Kok saiki gedhe iki piye to? Dek biyen kae ketemu nyong cilik. Cilik. Saiki apa ganjelane sing dhuwur? Ganjelane sing dhuwur. Lah dhisik yo nganggo ganjelan. Oh, tapi dhisik cilik. Ora rasa diganjeli wis ganjel kok kuwi. Ngono dadi ditakokke. Saiki pamore. Oh. Elo. Mencorong. Karang ning isor lampu kok yo. Tapi iso iso wis wis ngeles iki. Nggih. Nggih. Mbak Ani, nganti lek terus niku kangen. Iki mau ki bisik-bisik kali kula. Alah ya ampun suwe ra ketemu kok tambah ganteng bule. Amlane iki to. Cek pundi to piantune? Kok mah mosok mangling kok. Eh mung titip. Allah jan. Nggih, pripun kabare? Rasane ngene. Eh, wes aja digucengi suwi-suwi. Eh, aja digucengi suwi-suwi, bukan muhrimnya. Sehat nggih? Iya. Wes aku tak medhun. Tak kintung kintung kintung. Malah bimong. Bengi iki kaya nanggapke anik blorong. Lah, pripun? Wah, wis kingko, yo lagune balen. Eh, duet kok yo. Eh ning njaba ana calonku lho. Ayo jak munggah sisan. Eh? Aduh mekanik ngono. Mboten jamu gasisan kok tak duetke karo Mas Rusban. Nggih mboten. Lah iya. Ayo mboten kok jare wong sing kendel. Kendel aku kendel. Apa to sing ngerti ani blorong? Ayo. Kendele ra jamak-jamak. Lah saiki nyalimu kok ciut. Bukane aduh piye ya? Nyalah mung rupamu wis beda. Wadah iki kaya ngono lek tes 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 tes. Ha iya. Saiki kok mengkeret. Mas Res bosen toh lirik-lirik kula lho. Ya ampun ngene iki karo Kul, sok kul ngono lho. Kul kul kul. Kok saniki pun ompong. Pripun? Eh kok saya perhatian banget lho. Mboten. Lah dek riyen niku dereng ompong. Karang saiki sok gael-gael sabun. Apa darange apa? Saiki gael-gael sabun. Mulane mbok mensake saiki sing dituku miliane Leboi. Wes tan terusan. Tante terus. Wes wes wes. Nggih. Wonten dawuh Mas Dalang. Acarane kak apa? Merti Desa Kalurahan Sambirejo. Nggih. Dengan tema Gumregah Kultur Festival. Gumregah Kultur Festival. Nggih. Ah niki yo cange. Nggih. Baru kali ini semenjak beberapa tahun yang lalu Sambirejo wayangan. Wow. Nah, tepuk tangan untuk warga masyarakat Sambirejo. Luar biasa ya. Yeah. Sekarang mengadakan kompak. Wayangan lagi. Yeah. Mulai yeah. digiatkan dan Ayo. Ini wujud dari bahwa wujud sebagai masyarakat yang benar-benar berbudaya. Yeah. Yeah. Betul gitu sekali. Loh. Pak Lurahe ya isih timur. Oh, gagah gede dhuwur ya ini. Sepun di ngertos njenengan? Pak Lurah Wahyu. Ngertos njenengan? Alah. Alah, monggo jajak sik pundi Pak Wahyu, Pak Lurah mriki. Wek, wek. Carane ngerti Pak Lurah piye carane? Weh, lah aku wis kenal. Sampeyan kok wis kenal. Aku wis kenal akrab.
Sampe dino mbiyen ngejak ngerumahku kok. Aja mbuka waji to. Aja mbuka waji engko tak kandake buluran iki. Pundi ge? Di piyayine ndi? Pak Lurah ndi? Pak Wahyu. Sik, sik. Ganteng. Sik paling ganteng dhewe. Ah nika nika. Ndi? Lenggahipun ten tengah nengkok nika. Nah. Sugeng dalu Pak Lurah. Nah, sing mantuke lho Pak Lurah. Lah ngene nika. Nah, aku maune rung ngerti. Dulu besti, besti aku. Oh, ya. Besti. Besti. Iyalah, istilahmu aneh-aneh. Besti bareng. Iya, besti. Ana kaya ngono ki besti apa dudu? Sik pundi? Anu mase. Nah, ya wis. Mboten besti. Heeh, wis ora sati. Saniki seduluran mawon. Ha iya. Besrek. Saiki yo besek. Ya. Nggih, kemarin juga ada Jatilan juga. Di Festival Jatilan. Festival Jatilan di Tebing Breksi juga ada napa? Kirap. Kirap budaya. Kirap budaya. Jatilan terus napa mle Pak Lurah? Nyekar leluhur. Nyekar leluhur juga, nggih. Yang terakhir ini wayang. Wayang. Wayangan untuk acara. Sip, jatilane apik tenan. Wah, ana celenge, celeng. Ngono kae. Ngerti? Ngerti. Jenengan ngerti? Ngerti. Ana celeng, ana jaran, celeng, ana dadi ula caplokan barang. Oh, ya ngerti jenengan. Ngerti. Terus ana munyok barang. Munyok, heeh. Ana munyok. Asu ya ana. Oh, kok asune kok metu? Kuwi nggon nglengkapi jatilan kuwi lho. Oh, iya iya iya. Asu karo munyok ki nek dilatih pinter lho, permasamu. Asu karo munyok iki pinter ndi nek dilatih? Yep. Pinter munyok. Oh, mbiyen wis tau sak kelas kowe. Eh, neng nek menurut kula lho. Nggih. Munyok ki kewan paling ngeyel. Yo. Kok? Lah kuwi ngeyel ta kowe? Kena meneh. Munyok kuwi kewan sing paling ngeyel. Heeh. Wo. Munyok iki paling ngeyel ternyata. Aku ra ngeyel kok. Lah ora ngarani sampe ya. Lah aku mbok duduhi aku meneh. Munyok iki paling ngeyel ternyata. Ya ora ngeyel. Ora. Ora enak sing do ngeyel iki jebulane. Ora ora enak sing ngeyel kok. Eh, yo cange. Gantem eh niku bab munyok nggih. Nggih. Niku teng Gembira Loka wingi. Nggih. Ana munyok sak mboke sak bapakne. Heeh. Karo kakangnya adine. Ya munyok cilik ku mlayu brabat slempet motor. Dis. Wah cekeker, wah jerit-jerit ta munyok. Heeh. Lah kuwi bapake munyok kuwi nesu ora nek ndelok anake kaya ngono. Lah ya nesu ta ya? Nesu. Heeh. Nesu ta? Heeh. Ya sabar to, Mas. Wong kecelakaan ki ora mesti to. Heh. Kulo ngandake bapake munyok kuwi ora aku, nek aku ngono ora anake munyok ketabrak dis. Bapake nesu po. Lampu. Kok saiki beda jane. Ora ngono. Mau wis kejeglong lho jane. Endo. Ya kur mbok menapa. Eh, iya. Sip. Lajeng munyuke niku aku. Terus aku munyuke. Ah munyuk lanang berarti iki ya, munyuk wedo, munyuk lanang. Munyuk sing ketabrak niki wau. Nah, nggih. Pripun? Niku mbayune nesu ora anak adike ketabrak. Ha ya ora trimo no. Wong adike ketabrak. Ha ya sabar to. Ora ceklonge aku gendhi ceklonge kono. Ya niki enten mamundutan sih. Nggih. Yen nyuwun lagu Gelo saking Pak Amin, yeah. AL ingkang nembang Mbak Niken. Oh iya, Mbak Sarah sekalian Mbak Anggi. Yeah. Oh, sip, saking Pak Rudi nyuwun lagu apa iki? Pangatak apa iki jenenge? Pangatak. Oh, pangatak. Oh iya, wis pokoke niku. Terus nyuwun saking gunung saking Pak Dukuh Gunung Sari kagem warga sedaya. Oh iya. Assalamualaikum, kula Pak Karjilan Umbul Sari Piyungan nyuwun podang kuning, boya. Napa melim? Pun niku sementara niku. Okay. Oh, sementara niku. Oke. Nggih.
ajeng sing pundi mom monggo jenengan pokoke sing nggih wau sing badhe nyanyi bertiga nggih okay. Niku sing ngrasakaken gelo niku wau. Oh nggih. Napa gelo riyen? Mangger riyen sing setunggal-tunggal. Oh setunggal-tunggal. Oke. Okay. Okay. Apa Dik men Mbak Ani sik sing nembang sing podang kuning lagu podang kuning podange lek rus ha iya lho kok malah lek rus mah ayo podang kuning ati di bawani ha iya nggih apik jenggote saya dawa jenggote kula pisan-pisan nek tak bawa kali Mas Rus pripun nggih mojo sae mawon tuju mboten sae mawon niku sae kan jumeneng nggih nggih ayo le di nek ora gelem disene nek ora gelem dicekek Mas Rus nuwun para tamu Kakung Sumana Putri kepareng pengantin Kakung enggal jumeneng nglempit jare tipun pengantin Kakung tansah hanyepeng apa kuwi lucu tiga ngilangin dredeke ngene iki. Lah apa jantunge iki ning kono? Cinondro saking Mandura Pindra Bathara Kamajaya lan Komodo. Sing Komodo sapa? Ayo milih. Ya ampun. Demok. Berhasil. Iki sejarah iki. Kang Mas. Ngaten iki pas dulur sing apik ngene. Nggih. Sing biyen yo biyen sak iki. Alah omongmu. Wah. Nanang alasan. Alasane sing biyen yo biyen saiki yo saiki. Plemben-plemben Mas roti-roti. Ya. Yo, kengko nek mulai ana apa aku ora ngerti pokoknya. Jejer, tak foto. Tak live TikTok. Oh. Ah, viral pokoknya. Wes. Yuk kita bubuk. Yo. Nadyan wujud temung Gusti Allah paksi Jos Pak Sumar Jos kakangku yo melu-melu Kentosan jenengan Mas Rus paksi gue wis ora apik paksine jenengan pon wis payu wis payu left boy sampun brodoli delok wong lagi move on. Yo ora sidane reone. Ayo iki nyapu matem-matem iki. Aku nyawang kowe gemes. Ya. Saya kok semokot, saya kok semokot. Ditali cok dadi obat nyamuk rene wae dhe. Ha rene. Aku bintang tamu ra kajen iki. Karo wong pasangane karo aku kok malah perhatian ning kono. Wis kono entek-entekno kono. Ayo. Aku tak dadi peniti. Oh, Usmanis yenan. Urung Lah kok dredeg. Sik, nggon-nggon iki nervous aku sih. Yo. Aja kucingan terus kok terus ingin wae lho iki ngudu wae kelingan biyen kelingan biyen-biyen wis jan mudun sik yo ning kene ngapa mudun ning kamaran kula ayo wah iki wis
anu awake dhewe ndelok wae ya aku tak delok sing kok arep ana perkara anyar. Aku tak ngene wae. Eh sarungmu sing ning kulon SMK ora? Sing wisata masa lalu. Ayo, iki ana wong rak sida rabi lho cah. Nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu niki nembe gathoke rasa nggih. Becike rasa. Alus manis terus merosma. Ati alah jadi ape-apeke. Sayang Resa niki namung performan nggih. Melu po? Hah? Melu. Derek Mas. Karem mudun. Iki iki ditantang. Ditantang jiwa kejantananmu. Ora. Arep golek bak tidur aku tak beri bak tidur. Anu teroke kula nggih. Ayo nek wani mung gawe ngono ta. Lah ndi wong? Wis ora pas ukuran. Kok terus kendhung. Ayo gek jenengan Mas. Ayo terus kowe ayo tak nyawang bae. Wah, lah kok ndredeg juan. Aku lah kepenak. Yo. Do re mi lan kala. La no. Wah, kemeringet mbok yo dilapi ngene. Ketisu ra kowe? Mboten. Engko tangane apa? Disuwekno nek. Nah aku jare tak suwek. Goleki si podang jenar. Ibu bunga ing atiku. Wah, yo aku mantun sekelane. Oh, lah iki nostalgia nek iki. Bisa nyanding. Hati. Matur nuwun. Mugi dados kaken-kaken lan ninen-ninen. Apa le pas dulu? Ora maksud e ki le kekancan kuwi lho. Ya ora kekancane tetep dadi kaken-kaken ninen-ninen. Piye? Kok celok, Mas? Mas Roni wonten kok nggih. Pripun kabare Mas Roni? Nggih. Eh ampun ngaten. Kaya Mas Roni iki lho, piyayine tenang. Mesam-mesem ning Mbok amit sewu kula mang dikendangi Mas Rus mboten napa-napa nggih. Nggih. Yeah. Monggo Mas Rus. Iya, iya. Wes, jenengan sementara statusnya kaya aku sik. Ah, ra ngono. Mas Roni sak sementara ngontrak. Ngontrak. Iki panggung milik berdua. Wis pokoknya malam ini milik Anda berdua. Iya. Bisa apa ning ngomah wis ora kerasan. Ayo yo. Keluyuran anggolek iki sing tak sayang. Bangmu bang mitir anggonku. Hey, hey. Norak roh.
Matur nuwun karo anu bareng. Lah iya. Anu ki apa? Anu keplakane piye keplakane? Keplakane nggih tesik kaya mbiyen. Oh, lah nggih tesik keplakane ya. Nggih tesik mantep. Nggih. Oh, nggih semanten. Sajake malah nglamun niku pripun? Pucet ae. Kok malah pucet, Jan? Hah? Suwung. Bar iki dhek arep tuku madu Sumatera. Ah. Jenengan pun apa pun nembang niki hadiahe rokok gudang garam. Oh, nggih. Diwaos. Rokok gudang. Iku enten tulisane gitu. Wong tuwa dapusi. Nanti akan dibagikan hadiah sebuah sepeda motor. Wow, ndak. Berupa brosur. Padha kaya kuwi. Diwas niku, Dik. Nggih, wonten. Heeh. Menika saking kula sinten? Opo iki? Oh, Ude Kambing. Oh, nggih. Moro Mulya. Nah, Pak Mulyanto saking Pak Mulyanto Ndaraman. Pundi? Draman nggih. Nggih. Pak Mulyanto Draman RT kali Sri Martani Piyungan, Bantul. Sedia kambing akikoh masak, tongseng sate goreng dan nasi bok. Juga tengkleng. Kok tengklenge madhepe ning aku kok. Wong nek semono lemune ak tengklengane. Kuwi nek tengklenge daginge saya kaya ngene iki. Oh iya. Ya ora sido tengkleng aneh. Guling guran. Nasi box siap kirim dan yeah, menyediakan hewan kurban. Wah, luar biasa. Nomor HP-nya 085-7470-10987. Nggih. Oh, niku catet sing ngersake. Nyuwun pepeling. Pepeling. Nggih. Okay. Mugi Mazda sak rombongan kula lan panjenengan sedaya lancar terus. Amin amin, matur sembahun sukses kagem sedaya. Nggih, okay. Pak Mulyanto matur nuwun, monggo dipun pinangkani nggih. Nggih. Sing nggih pepeling di dhisike mawon. Oh iya. Niki sarang-sarang Mbak-mbak sinden, Bu sinden. Kabeh wonten mawon. Oh iya. Kur waya. Ya Mas Kimpul, apa arep sekolah terus? Iya. Apa meneh? Oh, lah wis bali kok. Ya lek terus. Matur sembah nuwun Mas Rus, sehat selalu nggih. Pindane ngunjuk Banyuwayu Swindu Lawase. Maces seger sumyah. Patiku bengi iki tenan. Parek tanpa madang. Ngelih. Wek yo kebalik ya. Apa? Seger sing tanpa ngunjuk. Nah, seger tanpa ngunjuk. Warek tanpa madang. Nggih. Kelap kelop kelap kelop. Ngitung usuk cah yo. Pepeling monggo Mas Kimpul. Monggo langsung emakon.
Jos matur sembahan matur nuwun. Pun dipitangkani limang perkara rino pantaraning ratri. Nggih. Yeah. Sumuyut ngarsani Gusti Allah Subhanahu wa taala, muga-muga rancak gangsa rezekine. Amin. Yeah. Amin. Sehat waras keluargane. Amin. Nggih, yeah. Sing disuwun ngaten. Ha iya. Nggih. Heeh, niki oh, ingkang ngersakaken gelo saking Pak Amin Yudi Widodo AL angkatan laut. Dan pun pinakani, mereka nonton apa, mbak Paranggono, mbak. Sinten, mbak Niken. Mbak Niken. Mbak Saras. Mbak Saras, sinten meleh, tiga wau. Mbak Anggi. Oh, mbak Anggi. Ah, iki kesenengane Mas Roni, sing mbak Anggi. Ayo, kersane. Ayo, Besti, berdiri yo. Mensupporti kanca-kanca, ayo. Hei. Bajeng loncat kene wis njaluk. Ini trio apa iki? Trio apa wis bebas. Trio cebret jenenge. Trio bekecot. Trio cebret. Trio kok bekecot iki piye? Lah biasane kan trio macan, trio mewek nggih. Macan iki mama cantik. Iya. Trio bekecot mingkem. Lagi trio kok bekecot iki lho. Bekecot iki ngebeki cot. Pliket to. Nggih. Niku padha karo rokok ngono. Oh, rokok bekecot ngerti ra? Enten. Onten. Kados napa niku? Rokok sing gedene semanten iki. Wow. Wah, niku. Wow. Angger ngandake gedhe kok wow. Angger ono sing gedhe kok mesti wow lho. Lah malah medeni lho nek semono. Niku teng daerah Kebumen. Jenenge rokok bekecot. Yeah. Of course kok dijenenge bekecot ta kok. Soale ngebeki. Ha. Oh. Obong-obong congor neng nenyong. Congor elek diabong. Nggih, niki pamundutan saking Pak Amin. Nggih, niki. Lagunipun gelo kagem Mas Daga Lovers. Nggih, gelo karang dhisiki kok. Untuk Mas Daga Lover. Nggih, heeh. Pundi Mas Daga Lover? Oke. Okay. Ayo wis nganti tekan lapangan lor kono. Niki sing donakone Mega iki bengi wong ijin. Dadi yo karang sesuk iki ana lomba. Dadi iki lomba kon nyanyi lagu pop. Dadi latihane mung karek saiki. Iya, tadi izin go persiapan oh. Lomba sesuk. Ya mung dungane muga-muga lancar kanca-kanca. Olah swara nggih. Iso nggih. Iso lulus apa iso lolos. Iya. Ngene lomba. Wah iya. Mangga kanca-kanca. Mangga. Yeah.
kendangane nah, Mas. Mas, Mas sinten? Entek. Mas apa? Ente. Mas Kimpul. Mas Entek. Kimpul. Mas Kimpul. Mas Kimpul. Karo Pak Rus penak ndi, Mbak? Bu, nek Kimpul rong tahun jajal. Penak Mas Kimpul no. Eh. Aja dibanding-banding, Nak. Kabeh kuwi wis empane dhewe-dhewe. Naris. Heeh, wis kinaris. Om Dalijo. Apa? Calonku ning ngono kae lho, kae. Piye? Sing kok. Malah ning guri gong. Pak Rus terus pucet. Eh. Mas terus menjane. Pamit arep ning mburi dhek ning. Ya nyambo. Tekon aku kamar mandine ndi, Mas? Saiki arep metu ndi kowe? Padahal dicegat. Ya wis ora seneng kamar mandi. Nguyum botol. Cara tekan ke omah. Koyong ngene lelah kau
perasaan nih Mas Rus ya. Guyu-guyu wae lho kan mau iki Mas Rus sih. Bahagia deh iki, Mbak. Curi-curi pandang. Liri aneh lho. Koyong ngene lakon kane heeh. Oh iki sindene jenggleng. Heeh. Ngerti. Oh ngerti. Berarti ikut rombongan. Oke lho bocah. Ah nggih. Nggih niki sampun Mas Dalang. Nggih, sampun dipun pinangkani ya. Menika wonten mleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Dalang nyuwun memanekku kagem warga Sambirejo ingkang mirsani ringkit mugi saged meranani yang penggalih kalian kagem Mas Dalang sak rombongan mugi tansah pinaringan bagas waras. Amin. Amin. Matur sembah nuwun. Niki yo karo salam-salam kanggo para pemirsa YouTube pemantau. Oh iya, monggo. Sing padha nobar ana daleme dhewe-dhewe. Nggih. Disetel nggon TV, nggon proyektor wis pokoke salam sehat selalu, salam kompak selalu. Iya, tadi juga ada yang salam-salam lewat HP saya, Mas. Nggih, dari Pak Muklas. Nggih. Jakarta minta eling-eling Banyumasan juga bon tadi. Nggih. Sama Gusti Benowo juga mersani. Nggih. Bon sama Solo. Nggih, sama Pak Sri Susilo Tengkleng juga bon, merci. Oh, salam bon. Salam. Sri Susilo Tengkleng. Nggih, Mas Ri, Pak. Salam-salam. Anu Gusti Benowo. Nggih. Kanca kancaku saka anu, kancaku saka Thailand, Bangkok niki nggih. Oh, nggih. Mirsani lewat Abduh. YouTube. Nggih. Nggih. Oke, salam untuk Mazda lover di mana saja. Iya. Yeah. Buat Mbak Kim Sauyen dari Hong Kong juga tadi mersani. Kim Sauyen. Mbak Bunda Cini-cini Cutes juga dari Singapura juga okay. Mersani. Terima kasih. Yeah. Ini teman saya dari Hong Kong juga. Hong Kong legundi ngono apa piye? Saka Hong Kong iki lho WA-ne saka Hong Kong. Niki nggih rencang kula saking Belanda, belakang yeah. Belakang rumah Anda. Ya, iki saka Pakistan yo. Ya, yeah, oke. Okay. Pakistan ngendi? Pakistan ngendi? Pakis wetan kono. Pakis setan. Aja. Anten panjenengan pamundutan meneh? Wonten niki apa? Wonten bajing loncat saking Pak Rubiman. Oh, nggih. Konsultan manajemen konstruksi pembangunan proyek dosen UGM. Ya. Yeah. Semoga Pak Dalang dan kru sehat selalu. Amin. Amin. Semoga masyarakat Sambirejo tambah makmur. Amin. Amin. Nggih, Mas Da. Nggih. Niki terselenggaranya wayangan ini juga berkat dari para pemuda di ya, Sambirejo. Salah satunya tuh ada ini yang anu apa sudah masuk ke ranah musik profesional. Ya, beliau punya campur sari juga. Punya campur sari juga. Punya jadilan juga. Punya jadilan juga. Ini ya. Mas Doni. Dia juga berperan di acara ini juga. Ya. Enggak diaturi. Enggak. Mas Doni tadi udah pesen sama kita nggih Pak nggih. Mbok aku mengko dipanggil aku tak ngendang Sunda. Oh. Bajing loncat. Bajing loncat Mas Doni. Oke. Okay. Siapkah mana Mas Doni? Putih Mas Doni mau. Doni. Oh, Mas Doni monggo. Ini adik kelas SMKI. Oh, wonge. Wonje Mas Doni. Ning ora lulus ketok e mbiyen. Heh, kok mosok? Lulus ora mbiyen? Ngerti sebab ora lulus. Lah, mboten. Ha kegodhok kowe kuwi. Ning ati-ati lho aja di ngono kuwi. Lulus sekelane ate. Ha, ngono. Satu. Lah iya. Iki napa-napa pinter campur sari oke. Wah nggih. Keyboard ya, kendang. Malah sani buka laundry bareng ya Mas ya. Bakulan pitik, bakul bakso. Laundrine iku ora mung trimo laundry pakaian anu. Gak menerima anu siraman jenazah.
siraman jenazah. Laundry. Tapi termasuk laundry. Iya. Apa-apa pokoknya dinyangi wong iso. Iya, wis wae pokoknya. Tembangnya apa, Mas? Bajing loncat iki, Pak. Oh, bajing loncat. Pakai diwale apa mike? Oh iya, Pasundan iki nggih. Nggih. Beralih ke Pasundan. Nggih. Pakai bawang mboten? Ya pakai biar. Ah, dibawani. Oh nggih. Hai. Kadie. Iya. Bade angkat ke mana? Bade nembang Pasundan ini atos, atos. Atos nembang Pasundan. Iya. Kumaha damang? Damang. Anjing siawe. Ya. Apa kuwi? Angin siawe. Apa angin siawe? Wis ke bawah ngono ke bawah. Ya. Bawa ke angin siawe. Iya. Are you? You hilir wilir angin bulat tahu bulat ngajat jang sese apa wi nawe cincin kok terus ngajat wi ngono lah iki jelas pas sudah no piye to ngajat jang neng nu angka cacang neng nuk nyenuk nyenuk angker wis iyo
ya kayak si WWT keplane ya sip.
suarane iso los. Biasane ora ngene iki biasa. Kaya ana kekuatan ada sugesti power. Sakjane kaya ada penumbuh apa? Nah. Apa penumbuh semangat, semangat, semangat. Ana penyemangate. Iya. Iya. Oh, warga. Di kene iki Sambirejo. Sambirejo. Aku kleru Sumberjo. Sumberjo. Pak Lurah mang cowok mawon. Warga Sambirejo lho. Ana sing ning kene Tribun barang mbur. Wah, kaya ning Tribun jan budaya. Luar biasa apa pancen papanipun menika Bawera dasaripun wah kantor kelurahan menika ya luar biasa monggo transit wah jan kaya ning sekolahan. Ya to kesiki obo tur kepenak ngoten iki. Ha iya. Dan wah nyolong petek tenan iki. Suarane iki iso padake nyolong ketek. Petek. Nyolong petek. Oh tak kru. Ora sepiro ning wah. Ya iki tik doyo. Iki enten mamundutan. Kagem Mas Da yang terhormat nyuwun lagu mentem wedukan kalian Gubuk Asmara. Ha iki lagu lawas iki angel. Angel wis lali kalian ucapan ulang tahun untuk ketua FPRB Mas Rohari yang ultah yang ke-30. Oh nggih, selamat ulang tahun buat Mas. Mugi-mugi tambah ngrembaka. Ayo rezeki lancar, sehat selalu, panjang umur. Amin. Heeh, iki dipinangkani sing pundi sik? Gubuk Kasmoro. Gubuk Kasmoro. Oh iya, heeh. Arep ngejak sinten mbakne? Iya, dalam sayang. Gubuk, aku sayang aja aku to. Lah, piye to? Ya aja ngono. Lah ya karo adine lah ya sayang. Oh ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Iki bengi iki kabeh diundang sayang kok. Oh iya. Kalih sinten mau sik dereng, Mbak? Mbak Yoga dan Mbak Yoga. Mbak Asmoro. Karo sulit banget gak ketemu Mbak Yoga. Wah, lah nggih. Jan, saiki nyayangi aku awake. Ya padha jane. Mas Moko, piye kok dadi lemu ngene iki? Cocok. Oh, dipompa. Aja buka wadi. Dipompa. Dipompa dadi mlembung. Nek pompa drope kok ngendi ya? Hei, ngecak saru iki. Ya kok lempit-lempit lho. Oh iya. Aya. Ana Gubuk Asmara Mbak Yoga. Nggih. Ya dibawani kajenge kelumpit. Oh iya. Monggo Mbak Yoga. Pocong. Aya. Nyingkar nyingkur. Wiwi. Tresno tulus nadyan ning Gubuk Asmara. Ya kok esok awan anu jan liwat. Ayo Mas Doni. Ya Mas Doni lagi no. Sing nanggap kok ya sisan cowok kan gue nanti cowok Yeah.
jenengan Pak D. Catatan sajrang. Pamurutan sedaya pun dimiyangkani niki. Saya menyisakan satu menyinyingi. Gongko nek gara-gara ayo. Nggih, Mas. Niki kula neruske lakon sik wis jam 12 teng kudu neruske lakon. Nggih. Iki mergane lakone dawa tenan, Dik. Wo, lakone ngono iki. Hah? Lakone pari kese jumeneng. Wo. Lakone dawa banget. Jarene. Heeh, makane pari kesit jumeneng. Jumeneng. Makane ya dawa banget. Iya. Jumeneng, jumeneng ning ndi kuwi? Ning Ngestina. Oh, lah nggih. Ayo. Nggih, sampun matur sembanun. Kula tak terus kelakon. Niku wau fotone mang kirim teng WA kula. Mbok siap ngompon nonton. Siap, matur nuwun Mbak Ani kalian Pak Ditalijo, matur sembanun. Nomere tetep. Nomere tetep. Nah, tetep laung dereng nyimpen nomor kula kok jenengan kok. Niki di scan. Oh. Iso ora nyekeng. Nyekeng to iso nyekeng. Nyekeng honor wae iso kok. BLT iki ya. Nah, cenine jleng kropiak. Ah, pun. Pun mengke mang mbah kula mang wis up. Matur nuwun, nggih, matur sembahun nyuwun pangapunten sedaya gojekan kang keladuk. Ha iya. Ape dia goblok. Iki carane wong sayang ya, kok ya sayang. Iya, sayang. Contoh setia karo sama Mas. Iya. Bagaimana? Coba contoh setia akan selalu mendampingimu. Coba nih, sayang. Itu namanya. Ya. Kok ya sayang, aku lagi yo. Kalau berperasaan itu kan kamu selalu romantis sama aku. Iya. Aku minta digendong. Gendong.
barangnya mari besar nih uang usah dibeli flat nih orang malah aku tidak boleh pergi polakmu gitu sayangku. Iya sayang, Rika pengen gendong ini. Ngomong bahasa Indonesia aku gak roh. Ada pengen gendong nyam enggak lihat gendong gendong gendong.